Tuku ngene, kasure disiko. Pokoknya aja nakal ya. Itu kan mari betuke. Yo wis ayo vera-verate. Yo gek salin lo ya. Abis ora nang lho. Aduh, Waduh, sampe ra salin. Gak oleh nggak Saline ndek enak nang lho. Rambutnya salin, rambutmu ke dalam pipi, ke didelenya maline lho. Pokoknya aja nakal ya manut ngono. Manut. ana temen. Manut Mas Timur, Mas Minan, Mak Rin. Aku kelingan kowe ae gawe soto. Anang. Teman-teman ya. Lu lantas sama sama mi. Mamut. Wis mam. Kok kerasan kowe nang lho. Rasan. Nang rumah sapa? Sini. Mas Semi, Lek nyeluk piye? Mak Mi. Sapa jenenge? Nanti. Tikuse sapa? Nanti. Kayak tikus Randy. Nanti. Ya. Ngomongin tak usah. Omone Putih betul. omone anu awan nek oke ni lek sir batur ibumu. Aman nang kene bengi nang gone Mak. Mak Pre ra apa-apa. Ora apa-apa ya, Nduk. Ya Enggak. Mak Pre. Enggak gelem ngono pacan. gak gelem ketoke. Ngene kita lho enggak gelem. Kok diarep kita ya. Pilih malon. Ah. Men Mak Pre. Kowe mbok japo melu. Nyatu yo ora salin Pak Jan saline ning kene Kene lho. kami nek kene kabeh. Ono marah di klambi to. Nggak duwe. Mangan kok sore. Nggak nggih kamu. Dipaksa mangan ku ben anu. Kering rek iki rek. Intine anu lho.